Kalau malam kemesa ingkang kapengker kita sampun membahas tentang pembagian ilmu ingkang apik atau mahmulul mahmudah utawi ilmu ingkang awon. Dalam hal menika Imam Ghazali menegaskan bahwasanya tidak ada ilmu yang sejatinya jelek. Ilmu itu akan menjadi jelek karena beberapa alasan. Yang pertama, ada ilmu yang berbahaya jika dikuasai sama seseorang dan apalagi dipraktekkan untuk orang lain, seperti halnya mempelajari ilmu sihir. Menawi mempelajari ilmu sihir nika madharate pertama kembali kepada yang mempelajari, nggih punika at-ta'awun, kerjasama kalian bangsa alus, bangsa jin. Ingkang dipun praktekaken ilmu niki nggih bahaya. Nggih menika ketika wonten orang ingkang menyantet orang lain misalnya. Terus dalam konteks niki ilmu sihir jelek bukan karena ilmunya itu sendiri, tapi karena orang yang mempunyai ilmu tersebut dan karena dipraktekkan kepada orang yang lain. Ingkang kedua, ada ilmu yang jelek yang mana akhirnya dikhawatirkan berbahaya kangge tiyang ingkang menguasai ilmu tersebut. Kados ilmu tentang astronomi, ilmu tentang perbintangan, ilmu tentang peredaran benda-benda langit. Namun ilmu astronomi sendiri niku wonten kalih, wonten ingkang model hisabi, wonten ingkang betul-betul melihat an-nujum. Hisabi niku ilmu perhitungan. Terus menghitung beredarnya bulan bagaimana, menghitung awal bulan, akhir bulan. Ini ilmu yang bermanfaat. Mengetahui awal waktune salat, akhir waktune salat. Niku bermanfaat kangge tiyang ingkang mempelajari. Ingkang berbahaya niku ilmu ingkang jenis yang kedua. Nggih punika ilmu ingkang nujum. Ilmu nujum, ilmu perbintangan, yaitu menetapkan sesuatu atau menetapkan kejadian-kejadian yang terjadi pada manusia digantungke berdasarkan kejadian yang ada di dalam peredaran perbintangan yang ada di tata surya niki. Terus misalnya nek ana bintang iki engko ana musibah ngene, nek ana gerhana bulan ini mesti ana musibah ngene. Lah niku yang dadosaken pemilik ilmu tersebut akan berbahaya, keimanannya yang berbahaya. Yang dulunya iman dumateng Gusti Allah, percaya kalian qada qadare Gusti Allah, percaya kalian qudrat iradati Gusti Allah, akhirnya gara-gara mendalami ilmu nujum menika dipun khawatiraken keimanannya hilang dan percaya pada peredaran benda-benda langit. Lalu yang ketiga, ada ilmu yang betul-betul tidak ada faedahnya. Terus nek dipelajari ku ora ana gaene. Terus ingkang kampun dipun criosaken Imam Ghazali nate setunggalipun dinten Kanjeng Nabi miyos jalan-jalan ketemu kalian gerombolan orang yang mengiling-iling seorang. Terus Kanjeng Nabi tangkat, iki sapa iki kok dihubungi wong akeh? Dijawab, hadza allamah. Niki tiyang alim Kanjeng Nabi. Ngalim saestu. Lah alim krana apa? Ditanya kados ngoten, jawabane alimun bisy'ri wa ansabil arab. Wong niki alim kalian syair-syair. Syair-syair niku hafal bait-bait, hafal puisi-puisi Arab dan hafal nasab atau garis keturunannya orang Arab. Sampun kula aturaken bilih kita sebagai orang Jawa niku boten nonton tradisi bangga-banggaaken garis keturunan kados tiyang Arab. Terus tiyang Arab niku karena membanggakan garis keturunan dan membanggakan syair, prosa atau puisi Arab. Terus kalau ada orang yang banyak menghafal syairan Arab, banyak menghafal garis keturunannya orang Arab, menika dianggapnya wong alim. Akhirnya Kanjeng Nabi jawab, ilmun la yanfa' wa jahlun la yadur. Ilmu model ngono iku ora ana manfaate, nek bodho ya ora ana bahayane. Menika pembagian ilmu dianggap jelek karena beberapa faktor yang kembali kepada pemiliknya atau kembali kepada orang yang dipraktekkan ilmu tersebut, atau memang ilmu yang benar-benar omong kosong mboten wonten faedahe babar belas. Lajeng Imam Ghazali berpindah pembahasan. Inggih punika membahas tentang ada beberapa fan keilmuan yang memiliki arti
mulia, akan tetapi bergeser maknanya di zamannya Imam Ghazali dan bahkan sampai zaman sekarang. Ingkang wingi dipun sebataken tentang ilmu fikih. Ilmu fikih nek cara lughatan al-fiqhu al-fahmu, paham, ngerti. Paham kalian ajaran-ajaran agama Islam. Nah, zaman suwau zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamanipun sahabat, ilmu fikih niku mutlaqan ala ilmi thariqah, digunakan untuk mengistilahkan mengetahui ilmu cara agar selamat sampai akhirat. Ilmu piye carane mlebu swarga. Dan ditambah lagi wa ma'rifatu daqaiqi afatin nufus wa mufsidatil amal, dan mengetahui hal-hal yang membuat jiwa ini rusak dan membuat amal-amal soleh niku rusak. Terus ilmu fikih niku dulu bukan hanya masalah sholat atau furu'iyahnya zakat, furu'iyahnya muamalat boten, tapi memang ilmu yang artinya membuat kita semua orang-orang yang mempelajari niku saged selamat donya akhirat. Ning donya selamat, ning akhirat iso mlebet swarga. Ning donya niku berusaha memerangi hawa nafsu sampai akhiripun saged minggah mlebet swarga. Karena ilmu fikih niku yang dimaksud adalah ilmu yang membuat seseorang takut akan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi ilmu fikih sakmenika mengalami berbagai pergeseran makna. Bahkan maknanya pun lebih sempit. Yang dulunya ilmu yang bisa membuat kita mengenal Allah, membuat kita selamat, bagaimana cara kita ke swarga, sakniki ilmu fikih hanya berkisar, kata beliau. Ilmu fikih hanya berkisar masalah fatwa. Fandur in kana dzalika natijatan adamil hifdzi li tafri'ati fatawa au natijati adami ma dzakarnahu minal ulum. Jadi ilmu fikih niku saknika hanya masalah cabang-cabang dari pembahasan-pembahasan yang jelimet. Kados ilmu ilmu muamalat, ilmu munakahat, ilmu tolak niku wonten cabang-cabang dari ilmu-ilmu tersebut. Nah sakniki ilmu fikih ke arahnya ke situ. Menawi kita ningali kitab fikih sakmenika, belajar takrib misalnya, niku nggih pembahasannya namung salat, zakat, muamalat, boten wonten bahas bagaimana kita menjadi orang yang selamat dunia akhirat, bagaimana menjaga keimanan, bagaimana agar amal kita tidak rusak, boten wonten. Wonten pembahasan-pembahasan yang berkaitan dengan syariat yang zahir. Nah, padahal dulunya ilmu fikih boten sesempit itu. Ada setunggalipun dinten Al-Imam Az-Zuhri nanti ditangkati, ya Imam Az-Zuhri tiang Madinah sing paling ahli fikih niku sinten? Akhirnya rada emosi sampai tak jawab ngeten, atqahum lillahi taala, wong sing paling fakih iku ya sing paling takwa wedi karo Gusti Allah. Menika menunjukkan bahwasanya buahnya ilmu fikih itu bukan membuat orang itu alim dalam permasalahan furu'iyat, alim dalam permasalahan yang perinci-perinci jelimet-jelimet fikih niku boten, tapi bagaimana orang tersebut bisa tahu dia selamat dunia sampai akhirat. Bahkan dipun criosaken ugi kalau di zamannya sahabat niku banyak sekali sahabat-sahabat yang tidak tahu furu'iyat. Mereka hanya tahu fikih yang secara global, fikih secara umum, boten model fikih yang jelimet-jelimet ngoten niku boten. Dan bahkan dikatakan nek para sahabat niku betul mereka tidak alim masalah furu'iyat, masalah fikih-fikih sing jelimet, tapi mereka alim di ulumil akhirah. Mereka tahu caranya selamat dunia sampai akhirat. Makanya mereka dikatakan di dalam Al-Qur'an radhiyallahu anhum wa radu'an. Wong sahabat-sahabat niku orang-orang yang mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, dan mereka ridho apa yang menjadi keputusannya Allah. Ana wong diridhoni Gusti Allah, kinten-kinten mlebet neraka. Mboten mungkin. Wong diridhoni Gusti Allah ki mesti mlebet swarga. Niki makame sahabat. Mila member kalau sahabat itu bisa dikatakan tidak tahu fikih secara jelimet, tapi mereka tahu bagaimana caranya selamat dunia akhirat. Beda dengan zaman tabi'in atau setelahnya. Betul mereka tahu yang namanya fatwa, tahu masalah
qadiyah atau permasalahan-permasalahan baru bisa dipecahkan, ada soal baru bisa dipecahkan, ada fatwa baru, ada hukum baru. Akan tetapi belum tentu mereka alim, belum tentu mereka tahu caranya selamat begini akhirat. Ini lo kata ugi ada beberapa riwayat yang menyatakan isinya ancaman kepada orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya, ngerti tapi orang amalno ngilmune. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qablu ubbatul wasan. Wong alim tapi ora ngamalno ngilmune. Kasarane wong alim ngerti jalane selamat, ngerti jalane mlebu swarga, tapi ora gelem ngakoni. Mu'adzabun min qabli ubbatul wasan. Mereka akan disiksa lebih terdahulu daripada wong-wong sing jelas-jelas nyembah ngene berhala. Terus menika perbedaannya para sahabat kali perbedaan orang sekarang. Bener sahabat niku boten patiya alim masalah fatwa, tidak patiya alim masalah hukum fikih secara terperinci, akan tetapi mereka alim masalah ilmu akhirat. Tapi sebaliknya kita bisa lebih tahu daripada para sahabat dalam masalah furu'iyat, dalam masalah fikih-fikih yang lebih jelimet, akan tetapi belum tentu kita selamat seperti para sahabat. Macam di antara makna yang dikatakan fikih niku nggih punika salah satunggalipun riwayat ingkang nate pun dipun riwayataken Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Lan Kanjeng Nabi nate ngendikan ingkang artosipun, aku luweh seneng kumpul karo wong-wong sing lagi zikir marang Gusti Allah mulai saka fajar sampai nunggu mledeke srengenge. Itu lebih aku sukai, kata Rasulullah, lebih aku sukai min an a'tiqa arba'ir qabin, daripada aku memerdekakan 4 budak. Setelah beliau meriwayatkan hadis tersebut, akhirnya Imam Sayyidina Anas bin Malik noleh dumateng rencang-rencange. Noleh dengan pandangan sinis, tak kandhani ya. Majelis zikir iku ora kaya majelismu. Majelismu iku wong siji ngomong, sing liyane ngrungokno, mbah ana sing ngrungokno atau yang sing turu ya mbah. Pokoke sing siji cerita, sing ngrungokno. Tapi nek sing bener-bener majelis zikir iku ya majelisku. Sing aku ngomong ngei ilmu, nek aku ora ngerti ilmu sesuatu ilmu, kamu yang akan memberi saya informasi yang lain. Aku akan mengingatkanmu pada suatu hal, kamu juga akan mengingatkanku pada suatu hal. Saling bertukar pikiran, saling bertukar informasi, saling ngeleng-ngelekake apa ya? Eling-elingno apa istilahnya, wa tawasau bil haqq niku lho. Saling memberikan nasihat yang baik. Iku jenenge majelis zikir. Kowe eling, aku eling. Ora majelis zikir khusus sing kowe eling tok, sing liyane mbuh eling ora, mboten ngoten. Bahkan diantaranya yang dikatakan fikih inggih punika dikatakan di sini na'uddu ni'amallahi alaina tafaqquhan. Kita berusaha menghitung beberapa nikmat yang kita rasakan, yang kita terima dari Allah Subhanahu wa taala. Aku dino iki entuk nikmat ngene, entuk nikmat ngene, entuk nikmat ngene. Tak syukuri alhamdulillah. Kowe piye entuk nikmat apa? Ya aku entuk ngene, entuk ngene, entuk ngene. Alhamdulillah. Kaya ngoten niku. Ngelingno kancane bersyukur, ngelingno kancane zikir. Kados ngoten niku hakikate majelis zikir. Mula sekarang fikih niku sudah jauh dari maksud utamanya, yaitu membuat orang yang dulunya harusnya ingat kepada Allah, ingat bagaimana caranya selamat dunia akhirat, saat ini fikih hanya terfokus pada masalah furu'iyat, masalah yang jelimet-jelimet sing asline ora pati penting. Jenengan sakit sholat secara umum meskipun sah, supaya cara sah wae. Zakat sing sah ya sah wae. Sedekah sing sah ya sah wae. Ora usah tekan jelimet takut neritik, malah mengeluh dhewe. Pun waqad sa'ala qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Waqad sa'ala lan ustaqan Farqad as-Sabkhi sapa al-Imam Farqad as-Sabkhi al-Hasana ing al-Imam Hasan al-Basri an syai'in sanging suci-wici. Fa ajaba mongko jawab sapa Imam Hasan al-Basri faqala faqhu ing Farqad as-Sabkhi faqala mongko dawuh sapa Hasan al-Basri, innal fuqahaa faqala mongko dawuh sapa Farqad as-Sabkhi, innal fuqahaa sak temene para ahli fikih yukhalifuna iku padha sulaya sapa fuqaha, berlawanan sapa fuqaha ka ing sira.
Faqala mongko dawuh Al Hasan sapa Imam Hasan rahimahullah, takilatska mateni ing sira umukan sapa ibumu furaiqat he farqat. Wa hal ra'aita lan ana ta wis weruh temenan sapa sira faqihan ing sejatine wong ahli fikih bi ainika kelawan mripatmu. Innamal faqihu angin pestine utawi kang aran wong ahli fikih az-zahidu iku wong sing ora tilku mantil atine fi dunya ing dalem donya. Ar-raghibu tur wong kang mengharap fil akhirati utawa seneng fil akhirati ing dalam ganjaran akhirat. Al-basiru tur wong kang paham ngerti bidinihi kelawan agamane. Al-mudawi tur wong kang istiqamah ala ibadati rabbih ing atase nyembah marang pangerane. Al-wari'u kang wara' al-kafu kang nahan nafsahu ing nafsune an a'radil muslimin saking pira-pira kehormatane wong-wong Islam. Al-afifu tur wong kang jaga an amwalihim saking harta bendane muslimin. An-nasihu kang paling nasihat li jamaatihim marang golongane utawa komunitase al-faqih. Setunggalipun dinten wonten tiyang asmane Al-Imam Farqad As-Sabkhi, seorang alim zahid. Dalam biografinya dikatakan beliau selain alim juga ahli zuhud. Di zamannya beliau hidup sezaman dengan Al-Imam Hasan Al-Basri. Dan makna fikih di saat itu sudah berubah arti. Yang awalnya menjadikan orang niku ngerti akhirat, ngerti carane selamat, ya carane mlebu swarga. Di zamannya Imam Hasan Al-Basri niku fikih pun kados saknika. Nggih menika masalah furu'iyat, masalah yang jelimet-jelimet sing ora patek penting asline. Akhirnya Imam Hasan Al-Basri niku terkenal nyentrik. Imam Hasan Al-Basri niku terkenal rada nyeleneh. Orang yang nyeleneh tapi bener, mboten nyeleneh sing salah. Nanti setunggalipun dinten Farqad As-Sabkhi matur kali Imam Hasan Al-Basri, ya Imam Hasan Al-Basri, innal fuqaha yukhalifuna. Banyak orang-orang yang mengaku ahli fikih, sing alim fikih. Terus orang yang tahu betul masalah yang jelimet-jelimetnya masalah fikih. Mereka itu yukhalifunaka, seringkali bertentangan pendapat dengan Anda wahai Imam Hasan Al-Basri. Akhirnya Imam Hasan Al-Basri rada emosi. Weh mati yo sira, cilaka kowe nek ngarani aku bertentangan sama ahli fikih. Kamu memang tahu betul siapa orang yang ahli fikih yang sebenarnya. Wong sing ahli fikih sing sejati iku ora sing kok iso mbok omongno kuwi. Mereka hanya ngaku-ngaku ahli fikih. Saat temen orang yang faqih itu siapa? Innamal faqihu az-zahidu fid dunya. Fikih wong sing ahli fikih sing temenanan, ahli fikih sejati pertama sifatnya kudu zuhud. Atine ora til hukum mantil karo donya. Atine ora ana rasa seneng blas ta'alluq karo donya. Wah angel niki. Syaratnya jadi ahli fikih, artinya orang kenal del kumandel karo donya. Kedua, ar-raghibu fil akhirah, orang yang sangat senang untuk mengejar pahala akhirat. Wah, berarti ibadah. Ati, ini berarti masalah ati, bukan masalah furu'iyat, bukan masalah fatwa atau hukum-hukum yang baru. Yang ketiga, al-basiru bidinihi, orang yang paham betul dengan agamanya, kenal agama Islam itu rahmatan lil alamin, kenal agama Islam itu agama yang musamahah. Jadi menerapkan syariat kuat pada dirinya sendiri, kalau pada orang lain tidak begitu kuat karena mendahulukan husnudzon. Al-basiru bidinihi, orang yang paham betul dengan agamanya. Yang keempat, al-mudawimu ala ibadati rabbih, wong sing istiqomah ngibadah. Ring Gusti ngarani Gusti Allah. Ngibadah niku bukan hanya ngibadah fardu yang dimaksud. Selain fardu tentunya ada ibadah-ibadah sunnah lainnya yang banyak. Wah, jadi kudune istiqomah ibadah. Yang kelima kudu warok. Warok niku artinya nggih menjaga harga dirinya agar tidak masuk dalam kehinaan. Atau ingkang kawula contohaken beberapa waktu lalu wong wirake niku nek ningali misale wonten jajanan teng ngene masjid, nggih, wonten jajanan teng ngene masjid pas Maulidan ngoten, nek wong wirake temenan niku mboten melu rebutan nyuwun jajan niku mboten. Padahal jajan niku halal bagi orang yang ada di masjid. Niku wong wirai, jaga kehormatane. Mosok selevel aku rebutan bakwan kan ngoten istilah. Anane bakwan mosok aku rebutan melu bakwan nasi bungkus wis ra usah ben kanggo sing butuh-butuh wae. Lah wirai kados ngoten niku. Nek santri-santri sih benten ya, santri-santri jan mangkat ning ngene masjid golek mangan biasane nggih. Pun, itu yang kelima. Yang keenam
Sifat keenam orang yang ahli fikih, al-kafu nafsahu an a'radil muslimin. Wong sing berusaha semaksimal mungkin menahan dirinya untuk menjaga kehormatannya orang lain. Orang ngasih nyacat wong, orang ngasih nglarani wong, orang ngasih ngerusak bandane wong, orang ngasih zalim karo tangga, orang ngasih nyerobot tanahe tangga. Niki al-kafu nafsahu an a'radil muslimin. Orang yang selalu berusaha menjaga semaksimal mungkin kehormatannya, privasinya orang muslim yang lain. Yang ketujuh, sifatnya wakil ya boleh. Yang ketujuh, al-afifi an amwalihim. Orang wong sing ora meri karo sugih wong liya. Ngerti ana dulure sugih, alhamdulillah. Ora muni kakuwati kok sugih pol ya. Mboten ngoten. Ngerti ana dulure ana tanggane duwe mobil, ora muni atine muga-muga mobile rusak. Ora muni ngono. Nek wong model sakniki kan ngoten wis muga-muga lah paling lah wulan ngarep tabrakan didongakno tabrakan iki kan wong sing durung fakih temenan. Dadi wong sing betul-betul ora meri, mboten nonton meri kepengin untuk hartanya orang lain dengan cara yang zalim. Yang terakhir an-nasihu li jama'atihim. Wong sing seneng paring nasihat. Paring nasihat berarti seneng ajak-ajak keapian dengan orang-orang sekitarnya. Wah, sifatnya 8 niki. Wong sing ahli fikih temenan menurut Imam Hasan Al-Basri ki ana 8. Zuhud, seneng akhirat, paham agama, istiqomah ibadah, sifat wara, menjaga kehormatan orang lain, ora kepengin grayah dondone wong liya. Yang terakhir kudu wong sing seneng ajak-ajak utawa seneng ngemotake komunitasnya untuk melaksanakan kebaikan. Wong fikih niku lho. Sing diarani alim fikih temane iku wong 8. Di antara itu semua tidak ada yang menyebutkan oh ini sing fikih berarti kowe kudune ngerti carane muamalat sing jelimet-jelimet, ngerti carane fikih munakahat sing jelimet-jelimet. Mboten nonton. Sedaya niku berkisar pada satu ilmu, yaitu ilmu akhirat. Maka ini berarti kita sudah mengalami perubahan, pergeseran makna fikih. Mila saking menika mungkin kita sedaya perlu merefresh utawi perlu mensetel ulang pikiran kita. Nek pengen mondokke putra ben nginter fikih niku boten hanya masalah salate ben bener ya, boten hanya masalah posone sing bener, boten, tapi lebih dari itu. Anak-anak perlu disangoni perkara ilmu akhirat, ilmu carane ikhlas, kaya carane ngibadah Gusti Allah, kaya carane selamat dunia lan dunia sampai akhirat. Ini itu yang pertama masalah fikih. Dan Imam Ghazali juga membahas yang nomor 2. Ada istilah lain yang juga mengalami pergeseran makna. Yang pertama tadi kata fikih, yang kedua kata ilmu atau ilmuwan. Ilmu atau ilmuwan. Terus kata ilmu dalam perspektifnya Rasulullah, pandangannya Rasulullah dan sahabat, itu adalah ilmu yang bisa membuat kita semakin ma'rifatullah, kenal jati diri ini Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek ana wong sing ma'rifatullah, berarti ilmu itu akan menjadikan orang yang memiliki ilmu menjadi waline Gusti Allah. Soalnya sing dikenal sinten? Gusti Allah. Wong nek ngerti pangeran, wong nek kenal karo Gusti Allah secara hakiki nggih, mboten hanya sekedar Allahu Rabbi mboten, tapi ya zahiran wa batinan, kenal Gusti Allah temenanan. Maka kata ilmu itu seharusnya menjadikan seseorang akan menjadi waliullah, menjadi kekasihnya Gusti Allah. Akan tetapi kata Imam Ghazali, kata ilmu atau ilmuwan yang dulunya menghantarkan seseorang semakin kenal Gusti Allah, saat ini mengalami pergeseran makna. Wong diarani ilmuwan, wong diarani pinter ketika dia bisa berdebat dengan profesor, ketika dia bisa berdebat mengalahkan kiai, ketika dia bisa mengatakan dengan argumentasinya mengalahkan banyak orang. Saat ini kan kados ngoten. Wong sing munadzarah utawi nek cara sakniki bahsul masail nggih, iku ya janjane ya apik ya ana eleke ngoten ya. Ana apike tapi ya ana eleke. Dari segi apike saged memunculkan hukum-hukum yang baru atau hukum yang kontemporer, tapi dari satu segi mesti wong bahsul masail ku kita-kete gitu ya. Mun nek misale napa pendapatnya diterima gitu. Wah iku mesti kita-kete ya Allah.
Jadi sekarang kata ilmu atau ilmuwan yang dulunya awalnya mengajak orang, membuat orang bisa menjadi waliullah karena tujuannya ma'rifatullah, saat ini kata ilmuwan sudah bergeser makna. Ilmuwan hanya dilabelkan pada orang-orang yang punya riset yang bagus terbaru atau mempunyai disertasi yang enggak masuk akal, yang terbarukan atau semacamnya. Akhirnya yang dulunya ilmu ini membuat orang semakin tawadhu, semakin ma'rifatullah, boten nek ana saiki diundang kiai ndangak. Kan ngoten istilahnya. Gamane ilmuwan niku kiai lah. Wong riyen nek diundang kiai niku ewah. Kula sampai emut nek tinggine sarang niku mboten nonton ustaz kados e, ontene kang kados iki. Nek padha-padha gurune ngundange kang. Soalnya nek diundang ustaz utawa kiai iki mangke suwe-suwe iso ndangak iki mangke ya. Iso kita ya Allah Gusti, makanya sing dadi kiai repot iki. Sing dadi kiai iki rada repot iki mangke. Sing nuwun sewu nggih. Mboten kula niki tesih Gus, aji anak kiai durung mati ya masalah ya. Dadi nek Gus iki nek misale rada nakal-nakal sithik ya mungkin member ya. Tapi nek kiai niki repot. Repotnya kados ngoten. Karena harusnya label kiai, label ilmuwan, label ustadz itu menghantarkan seseorang semakin ma'rifatullah, tapi saat niki wah, jebule aku wis dadi ustaz cah. Wah, jebule aku wis dadi kiai cah. Berusaha untuk mengalahkan argumentasinya orang lain pun. Lajeng ada satu ilmu lagi, kata Imam Ghazali, ilmu tauhid. Tadi ilmu fikih mengalami pergeseran makna. Yang kedua kata ilmu atau ilmuwan juga mengalami pergeseran makna. Dan yang ketiga ada ilmu lain yang mengalami pergeseran makna, yaitu ilmu tauhid. Terus ilmu tauhid niku napa secara umum? Kata Imam Ghazali, ilmu tauhid itu ibarah atau ungkapan untuk tiga hal, yaitu untuk mengungkapkan satu hal, yaitu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tujuannya tauhid kan niku menanamkan rasa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Lah tauhid niku masih dibagi menjadi tiga. Ada yang inti, ada yang buahnya, dan ada yang hanya kulitnya. Cara ibarat buah niku ada tiga lapisan, kulit, buah, baru isi. Lah ilmu tauhid kalau kulitnya tok berarti jenengan sama dengan mengucapkan la ilaha illallah bil lisan. Memang betul kalau ada orang mengucapkan la ilaha illallah bil lisan dengan lisannya tok, dia sudah Islam, tapi belum tentu iman. Ini belum cukup. Maka kita perlu lebih masuk lagi pada buahnya. Buahnya la ilaha illallah yaitu apa? Mengamalkan apa yang menjadi perintahnya la ilaha illallah dari sholat, zakat, puasa, haji dan lain-lain. Maka pengamalan kita terhadap syariat agama niku termasuk buahnya tauhid. Tapi ada yang lebih inti lagi. Napa niku? Teng ati ampun ngantos boten muni la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu ya lesan ngomong, awak obah, ati kudu melu muni meyakini bahwasanya memang betul-betul tidak ada Tuhan selain Allah. Jadi tauhid di masanya Rasulullah, tauhid di masanya para sahabat niku yang nomor 3, yang paling inti. Tapi saat niki tauhid hanya mandek pada yang nomor 2. Apa niku mau? Pengamalan faraidul ibadat, fardu-fardunya ibadah mawon. Boten sampai pada dalamnya. Padahal tujuannya tauhid membuat kita mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya lesan, ya awake, ya atine. Sementara saat niki hanya mandek pada yang buahnya saja, belum sampai isinya. Terus kata Imam Ghazali, inilah yang terjadi pada zaman beliau, ilmu tauhid bergeser makna dari yang sudah ditetapkan di zamannya Rasulullah. Itu kita sedaya nek menawi bener-bener tauhid, muwahhid, orang yang ahli tauhid niku yo memang harus tiga-tiganya dilaksanakan. Yo kulite, yo buah, yo isine. Kulite tok wah berarti munafik. Kulite ndek buah tok tanpa isine yo berarti medeni niku mangke. Nek iso telu-telu nek muga-muga
insyaallah termasuk min ahli tauhid, min ahli jannah. Terus ada lagi istilah yang lain yang mengalami perubahan makna, yaitu az-dzikr wa tazkir. Istilahnya cara sakniki mauidhah hasanah. Mauidhah hasanah di zamannya Rasulullah itu kembali pada Quran, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ngelingno sira karena mauidhah itu akan bermanfaat bagi orang-orang mukmin. Lah sakniki kata mauidhah niku sudah mengalami pergeseran makna. Yang mana dulu akan membuat kita diingatkan untuk kembali kepada Allah, diingatkan untuk mengamalkan apa yang menjadi tuntunannya Rasulullah. Sakniki nek muni ana wong mauidhah, nek ora lucu ora mauidhah, nek ora cerita ora mauidhah. Padahal dulu-dulu mboten ngoten niku, mauidhah ya mauidhah. Qala ta'ala, qala Rasulullah, qala ulama, semua hal yang berkaitan dengan ilmu-ilmu akhirat. Sakniki nek menawi wonten mauidhah, kados kula ngeten iki nembe mauidhah niki, menawi dianggap mauidhah. Nek bosen nggih, nek bosen mesti akeh ngantuke, mesti akeh ora senenge ngomong apa ngoten muni ngono. Padahal mauidhah zamannya Rasulullah enggak seperti itu. Ora ana mauidhah zamannya Rasulullah niku cerita-cerita kuwi ora ana. Kalaupun ada cerita, itu cerita yang sahih, cerita yang benar, bukan hanya sekedar omongan belaka. Lah sakniki nek ana wong mauidhah ora lucu, ora asik ya, ora konyol, ora banyol, niku lak jarani mauidhah. Ngono ku nek misale ana kiai ora kepenak misale sesuk ora diundang meneh biasa. Kan ngoten ya. Wah, niki sudah mengalami pergeseran makna. Kata Imam Ghazali, dari kata mauidhah yang dulu hanya konsentrasi pada nas Al-Quran, nas hadis, perkataan ulama yang membuat kita ingat Allah, ingat Rasulullah. Nah, saat ini nek ana wong duwe model ngono, kupinge panas niku, ora kupinge tok sak bokong-bokonge. Lagi 5 menit langsung lunga niku. Nek ora yo miripate melu panas akhirnya turu. Ya Allah. Terus sudah mengalami pergeseran makna. Niki mboten nangmu nggih. Ngapunten nek nangmu kula ewah. Nek wong liya ora apa-apa lah, los. Lanjut nggih. Terus mauidhah niku sekarang sudah mengalami pergeseran makna. Di zamannya Imam Ghazali juga sudah mengalami pergeseran makna. Apalagi nek ora iso cerita niku mboseni. Mila saking menika nanti suatu saat niki dawuh Imam Ghazali, waruya lan diriwayatake Anna Ibnu Umar apa sak temene Ibnu Umar radhiyallahu anhu kharaja iku miyas sapa Sayyidina Ibnu Umar minal masjidi saking masjid. Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Umar ma akhraja orang ngetokno ni ing ingsun illal qasu kejaba wong sing kakean cerita. Walau lahulan lamun ora krana alqas lama kharajtu mongko yakti ora bakal metu sapa ingsun. Dados cerita tentang mauidhah yang mengalami pergeseran makna niku memang sudah dialami di zamannya Sayyidina Ibnu Umar. Sayyidina Ibnu Umar itu kan zaman sahabat, zaman tabi'in, satu zaman setelah generasinya Rasulullah. Jadi suatu saat Ibnu Umar yang dia itu terkenal sekali nek nginep niku ning masjid. Nek nginep ya ampun dibayangke kayak jamaah tabligh ya, nun sewu saya sebutkan merek. Jamaah tabligh niku yo nginep, yo masak, yo sembarangan ning masjid. Iki mboten Ibnu Umar mboten sing kados ngoten. Betul beliau tidur di masjid tapi ora kemproh. Ora ngotori masjid, ora angger wong dikandan-kandani. Kan nek jamaah tabligh kan ngandan-ngandani wong sing wis apik kira. Nah, iki Ibnu Umar mboten sing model kados ngoten niku. Betul beliau selalu di masjid karena memang beliau fakir. Beliau tidak punya rumah. Akhirnya menjadikan rumahnya Allah sebagai tempat untuk beribadah yo meleke yo turune ibadah. Terus turune wong-wong kados sahabat Ibnu Umar niku yo ibadah, mboten kados awak dhewe. Mangkat Jumatan khotibe lagi 2 menit Ittaqullah wis ngantuk, reti-reti langsung qomat. Allahu Akbar langsung salat ya. Berarti indah turu tok niku, turu 5 menit 10 menit. Mboten. Ibnu Umar enggak pernah niat seperti itu. Ibnu Umar memang terpaksa ada di masjid karena daripada saya gelandangan di jalan mending saya di masjid iktikaf. Ngoten. Jadi apa yang dilakukan Ibnu Umar itu adalah betul-betul murni ibadah, bukan memanfaatkan masjid sebagai tempat istirahat. Jadi ampun dibayangke nek dari nek turun masjid
siap gawa kasur iku cah, siap gawa bantal iku cah. Nggih mboten, masjid iku ora panggonan turu, panggonan ibadah. Lah, Sayyidina Ibnu Umar niku karena sudah terkenal sebagai ahli masjid, wong sing penghunine masjid. Iku setunggalipun dinten ngantos miyos, ora balik-balik masjid. Ditangkleti lho, Ibnu Umar jenengan kok tumben ora ning ngene masjid, kok malah metu ke masjid. Enten napa? Dijawab, "Ma akhrajani illal qas." Yang membuat saya keluar dari masjid, yang membuat saya tidak melakukan kebiasaan yang saya lakukan, itu gara-gara itu loh, ana sing ngaku mau idoh kok isine cerita tok. Mau idoh kok isine cerita tok, mau idoh kok isine banyol tok, istilahnya kados ngoten. Walaulahu lama kharajtu, nek ora krana wong iku, aku ya ora metu, kebribenan. Wong iku cerita ae senengane. Ceritane lirak mutu, cara Ibnu Umar. Terus masjid niku memang betul-betul bagi Sayyidina Ibnu Umar bin Khattab niku sangat-sangat muazzam, sangat-sangat dimuliakan di hatinya. Tiba-tiba di dalamnya ada orang yang model seperti itu yang tidak disukai sama Ibnu Umar bin Khattab. Ngaku-ngaku mau idoh tapi isine emang banyak cerita. Lah niki dadosaken wong sing saleh ini mboten remen kumpul kalih wong-wong ingkang model ngoten niki. Wa dakhala manus mlebu al-A'masy sapa Imam A'masy Jami' al-Basrati ing Masjid Jami' al-Basrah para mongko pirsa sapa al-A'masy qasan ing wong kang tukang pidato utawa tukang cerita. Yaqus tukang cerita sapa qas. Wa yaqulu lan ngucap sapa qas haddatsana wa cerita ing kita al-A'masy sapa al-Imam al-A'masy fatawassata mongko pinarak tengah sapa al-A'masy al-halaqata ing kerumpulane wong. Wajah alalan agawe sapa Imam al-A'masy yantifu iku njabut sya'ra ibtihi ing bulu keleke Imam A'masy. Faqala mongko ngucap sapa al-qasu tukang cerita, tukang mau idah. Ya Syekh, wong tuwa, guru, ala tastahi ana ta mboten isin sapa panjenengan. Faqala mongko jawab sapa Imam A'masy, 5 krana apa? 5 krana barang ana kang utawi ingsun fi sunnatin ing dalem iku tetep ing dalem sunnah wa antalan hale utawi sira fi kizbin iku tetep ing dalem hapus-hapus ana utawi ingsun al-A'masy iku Imam A'masy. Setunggal cerita meleh tentang pergeseran makna masalah mauidhah ya. Kalau langsung meleh mauidhah niku kalau zamannya Rasulullah, zamannya sahabat itu boten akeh cerita, boten akeh banyol, boten akeh napa ngelucu, boten kados sakniki. Terus nate setunggalipun dinten Al-Imam Al-A'masy niku mlebet tengene Masjid Jami' Al-Basrah, tengene Basrah mriku Irak. Ajeng tengene Jami' Basrah niku ana wong nggih tukang mauidhah ngoten niku, tapi mauidhah isine namung cerita-cerita tok. Memang nek wong seneng cerita itu biasanya dirubung wong akeh, soalnya kan asik ngoten nggih. Dirungono kepenak, ora boseni ngoten. Tapi A'masy ketika melihat hal seperti itu beliau hanya melihat dari kejauhan, jijar gesek. Tapi tiba-tiba di tengah-tengah ujug-ujug muni ngene. Haddatsanal A'masy, aku tahu diceritani Al-Imam A'masy cerita ngene. Wah, berarti sudah mulai berbohong. Wong ini kira kenal Imam A'masy, tapi ujug-ujug muni haddatsanal A'masy. Aku tahu untuk cerita saka Imam A'masy. Akhirnya Imam A'masy melampah nih gini halakah niku, gini tiang sing kerumpul, gini tiang sing cerita niku, terus buka kelek dijabuti kelek niku, kenapa? Wulu kelek niku dijabuti. Wah, akhirnya sing cerita ngene, lho Syekh, wong tuwa kok lakoni kaya ngono, kok iku sapa? Kowe iku sapa kok wani-wani kaya ngono iku? Dijawab, aku iki ngene iki sunah. Jabuti wulu kelek niku kan sunah cara Kanjeng Nabi kan ngoten. Jabuti kelek ku sunah. Lah kowe malah ngapusi. Ngaku-ngaku tahu tak ceritani padahal kowe dhewe ra kenal karo aku. Anal A'masy iki lho aku iki jenenge A'masy ngono. Dadi wong kakean cerita kok seneng gowas ngono lho. Seneng ngaku-ngaku padahal ora tau ketemu Imam A'masy, ngaku-ngaku ketemu Al-Imam Al-A'masy. Terus menika ingkang dipun khawatiraken kalian Imam Ghazali yang dulunya mau idzah niku tujuannya adalah kita mengingat dawuhnya Gusti Allah, mengingat dawuhnya Rasulullah, mengingat dawuhnya para sahabat, para ulama, berubah menjadi cerita-cerita sing rak penting. Akhirnya niki wae ora konangan karo Imam A'masy, ngaku-ngaku tahu diceritani Imam A'masy padahal dhek dhewe rak tahu ketemu Imam A'masy. Ya Allah, a'udzubillah min dzalik. Tsumma qala wa ma haddatsuka
Faqala Ahmad aktsarun nasi hifdzan wallahu a'lamu bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad